yo tadi pemain pantomim terkenal. Charlie Chaplin, Mr. Bean, enak paling yo. Sok main pantomim delok wong akeh. Senengi wong. Gare wong guyu. Kapan iso kok ngono? Narik tali ngene sret. Dikepoki tangan. Kapan yo? Bola. Wih, ini enak paling. Charlie Chaplin. Bisa anak kucing. Kapan yo? Kapan lah? Paling benisoi gomgos penting usaha sih ikhtiar cari wong-wong hasil apa cari guri cari dukur lah enak rek iki demi tapi lah ikhtiar napo ikhtiare latihan yo latihan gini set masuk jani Leng, hei tuh kenapa bos ya kira Leng Leng yo, bertahan Leng. Pas mari duhur engko istirahat. Sore golek ceperan. Walah yo. Ngene iki nasib guru. Sekarang gini sih boleh es duh nang warung ya rek grek hei Assalamualaikum Salam. sama ini kok nang warung ayo Lah terus apa? Mosok kate nang gone karaoke ta waku, Pak. Kono tekan ndi, Ji? Tekan ndi? Tahu aku ngene ku apa penggaweanku apa kok. Menku kok nang warung iki. Gak nyambut gawe ta. Mbok lanangan capo apa rek. Aku iki wis usaha, Jin. Golek penggawean nang rono rene, tapi yo buktine durung oleh kok. Lah terus sampean iki lanang, kepala rumah tangga. Ya kudu piye carane oleh penggawean ngono lho. Gak terus nang warung ya opo rek. Bojoku wis kerja pabrik, Rek. Aku kan wis karek ngeter-ngeter tok cukup sih. Mbok Bingung sih kon iki. lanangan capopo sih rek ngene iki. Usaha cak lanang iku. Wis. Oh, Wong sik durung ana rezekine kok gopo ae. Kopi ku wis dadi. Mungkin gak gopo kok ngono kok gopo ae lap. Ya gak ngono, aku sebagai konco iku yo ngelingno cak. Masa depannya anak tambah gede biayane tambah akeh. Ngono lho. Lah mergane iku anakku gak tak sekolahno. Lah lapo? Piye sih wong tuwa menjelok opo sih kon iki? Anak gak di sekolahno iku lho. Cak, lek sumpama awak dhewe gak iso ninggali donya minimal ninggali ilmu sing manfaat. Kok iso gak nyekolahno anak iku? Gak duwe apa? Putruk kon iki wanjene wong tuwa. Lah wis karep-karepku aku wong tuane kok Kon iku dielingno blok. Kok ya apa adakno anak gak di sekolahno ku lho. Sekolahno nang ndi kate? Sekolah nang nggonku kene. Aku iso ngawasi. Kamu guru iki ngono. Kok tak siram kok ngene ngono. Guyon ae wong iki. Ngono aja ngamukan po siji ngono. Aku gregeten ndelok wong lanang klimbrak-klimbruk gak duwe tanggung jawab. Sampeyan ngerti, angka perceraian nang Jombang iki meningkat. Gara-gara wong lanang koyo awakmu ngene iki. Klimbrak-klimbruk tok ae. Wis usaha aku iki, aja anu. Cetak saiki sampeyan gak kerja tapi cangkruk nang warung iki lho.
Lah iya, Ci. Lah iya Ji opo? Lah bojoku iki lho wis nang pabrik. Sampeyan kok apa nyandak bojone sampean? Sampean bojo nang warunge ning ngliter golek ebekne. Ono wong kepik nang sawah ngongkon. Woi batu. Loh, Panas ngene iki lho. Ah. Panas-panas. Nganggur tapi pilih-pilih penggawean iki lho. Kok isone ya ono? Mene anane daftar nang sekolahanku. Iya, iya. Seragam tanggungan ya. Apa? Lapo iki? Lapo, Man? Lapo? Celeng semaput, Cak. Heh. Dondi. Ning kono, Mang. Ayo parani. Kono, Cak, kono ya. Kono Cak kono. Gulu. Apa ono? Lho wis pote ngene, Cak. Ci, Leng. Leng. siapa sih man gimana kejadiannya, Man? Karo Mang moro-moro aku kok mlaku ya kan tiba dhewe. Loh, terus tak parani wis lho. Tapi saya wis pote. Gak apa-apa kan, Leng? Leng! Oh, keseretan, Man. Keseretan. Ngombe. Coba nak, no kono. Gak iso ngomong. Tambah gak ngono keseretan, Man. Man. Ayo. Loh, Cak. Hei, Iki lho, wong arep ngelak. Ya Allah. Kon mangkane ngomong. Man, jangan. Jangan. Kon ngomong ngono, Leng. Olah ceklek ngono. Ngomong. Lang. Wah, harus diwara kok. Ngomong. Kayak celeng iki, Mang. Oh iya. Sampe ku yo kok gegeten aku. Sorry. Ngomong. Lapo. Apa sih kon iki? Man, cepetan iku lari iki lho. Ah, Ngene. Apa iku? Terus Apa iku, Cak? lapo awakmu nenggak? Kon iki yo lapo, dombe kon iku. Lah aku dikon riwari Cak. Sik ta. Awakmu iki yo apa kejadian? Kenapa? Sekak ngombe-ngombean. Apa iku? Oh anu, Oh, tarik tambang. taruh tambang kon iku yo. Lah iki ngene tarik tambang sih. Ora. Oh, dek iku buka rolling door. Oh, rolling door. Penjepat. Gak. Apa sih ngomong? Dada. Nyurung trek. Nyurung trek. Oh iya. Oh, mari ngono keplindes kon. Iya. Apa lek gak apa sih? Apa kon Ngene. Kon ngomong arek iki susi tak tunyu kok lek gak Kamu ngomong. sabar po sih, Ji. Iku lho ngene. Oh, selamat. Loh, Dek iku idik-idik terus marang ngono dek kelebon kewan, terus marang ngono dek kesereten. Sik, kena Leng, Sik. Sik, ngene mlaku. Mlaku. Ambros. Mencolot. Ora mendelep. Oh kaget. Oh, Dek iku kaget. mlaku kepethuk wong terus akhirnya iku Kaget. kaget. Terus akhirnya awakmu ketabrak trek. Lah apa sih, Leng? Iya. Ngomong ta. Kon iku lho ngomong. Kono mangap-mangap tok ae adakno. Oh, dhek bengok-bengok, wis njaluk tolong ternyata gak iso. Polahe buka rolling door iki mau Iya. lho, Ji. Kon gak ero sih. terus Iya. tabak trek. Terus kabak trek. Kamu pas mlaku. Lah iya mlaku sih. Heeh. Ambros. Menang. Bunuh diri kon. Aku susu tak apa sih awak arek iki susu kok. Oh, jadi kesel-kesel po sih. Kon Iki lho gak ngomong, gak ngerti sih. Ayo paham, tapi dhek iku nerangno, Ji. Maksudnya iku dhek gak ngomong. Iya, lah ya awakmu kan gak ngomong. Heeh, apalagi iku gak iso ngomong, dhek iku mlaku. Mergo kono kena tatap. Sik, kena sik terakhir iki. Terakhir. Kena. Mlaku. Mlaku nyampe sene. Oh iya, Oh, motomu diculak kancamu. poge. Dhek iku kaget. Iki Dhek lho. mlaku ketok arek wedok, kaget. Terus akhirnya dhek ketatap rolling door. Ji. mangkane lek ono arek wedok aja jelalaan ngono matamu iku. Kan dhewe urip ijen. Lho, aku iki gak ero. Bener, Aku Cak, kudu lho. yo apa? Bener. Ngono lho, Ji. Oh alah. Oh, ala ngono Oh, ya alah. bener. Oh ngono. Oh alah. Bener, jare mangkane aja koyo ngono. Lah apa sih, Leng? Kon kulo kate nandi. Kok iso sih? Wong habis bener sih kejadian. Awalane kena apa sih, Man? Karo tiba-tiba dhewe. Saiki ngadeg dhewe. Wis rambut putih yo.
Apa rambute putih raine sing putih? Rambute, Ji. Gak. Dhek iku mlaku terus marang ngono, ketok arek wedok tatap terus marang buka lido. Wong arek iku lho ngomong salah kok. Lha iku bener ngono, Ji. Kon iku gak Salah. niku. Wah, jarno cek mulai dhewe. Rek nang. Lah iya mbok bali liwat kene. Bare tabrak.